kenalake jenengku Buran Bisa Saputra teko kelas 9A. Aku arep nyeritakake geguritan gagrak lawas. Pengorbanan saha katresnamu boten pedhot kaireng lakuning wektu. Awujud cahyaning lintang wonten langit biru. Tanpa panjenengan rasa luwih abot angin kula mlampah. Menawi wonten tumindak kula ingkang lepat, panjenengan tulung maringi kula nasihat supados kula dados tuladha ingkang tepat. Matur nuwun Ibu, katresnamu saha pengorbananmu boten bakal ing saka atiku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.